Posisi tidak dituntun sepeda. Iya. Aduh, yang bohongin gelali. Gula aren. Aduh. Gula aren iki, Bos. Iki gula aren. Ampun. Berat ya, Mas?
Sing gedang terus ya. Oh, ngono sih. Itu ora diseru. Eh. Oh, antri panjang. Ini cakramnya muni ya, Bang. Loh. Mas Arif. Piro, Pak? Wong 11. 11. Sing di channelku Mas Arif. Sing ketemu di Dukur. Ini apa Sudi? Di anu ya. Di Pakis ah. Iya, di Pusat Kusumo. Mas Sudi malah, Mas. Anu, Pak, nang kota-kota. Oh, nang kota-kota iki. Ono apa sing ambek wong kantore lho. Iya. Tapi ngomongin. Oh iya. Loh, Bah. Sing ketemu di Dukur. Mas Arif. Mana lah? Apa yo modal ngono. Asik yo kudune. Ngomong gitu yo. Balene mana yo. Tapi ning muter ini tambah api, Mas. Bah. Mas Arif. Sing ketemu di Dukur. Oh, api to, Mas. Iya ngene. Ate anu ne. Iya, ate anu ne ngene. Lah iku nang lolos iku. Iya, enak sing yo sing aku. Enak sing sampean rono. Ya sing aku bro. Iya, san balik, Mas. Jadi rono. Lah aku sing rene. Iya. Wes dirme nemen. San balik tepak, Mas. Wah, enak, Mas. Wah, enak tapi asik tapi. Tapi aman lek gak kena ledok yo kok gak serem gak Lah ngono dengan kancane tibar ya.